Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Bu Guru ing pelajaran basa Jawa kelas tunggal piwulang gangsal dongeng bagian kali. Pripun kabare bocah-bocah? Alhamdulillah sehat nggih. Lan ampun kesupen nindakaken salat gangsal wekdal lan murojaah hafalanipun nggih. Kalih ngrencangi wong tuwa ting dalem. Saderenge milai pembelajaran, monggo sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ing pembelajaran enjang menika tujuanipun yaiku bocah-bocah saged ngertosi utawa ngerteni pitutur luhur sing becik dituladani ing dongeng sing judule Tawon lan Semut. Mpun siap mirengaken nggih? Monggo dimirengaken. Konsentrasi. Tawon lan semut. Ing mangsa ketiga, golek pangan lan ngombe angel banget. Mula sadurunge mangsa ketiga teka, kewan-kewan ing alas padha golek pangan. Banjur disimpen ana ing omahe dhewe-dhewe supaya ing mangsa ketiga ora mati merga kangelan golek pangan. Semono uga semut lan tawon. Semut lan tawon kekancan. Raket banget kekancane. Amarga anggone kekancan wis suwe banget. Semut golek pangan arupa godhong-godhongan, kembang lan liya-liyane. Dene tawon golek pangan arupa madu sing ana ing kembang-kembang. Semut menehi madune kembang kanggo tawon kancane. Amarga semut mung doyan kembange. Tawon uga nulungi semut pindahan ngusungi endhog semut menyang omahe semut sing anyar. Semut lan tawon ora tau congkrah. Congkrah niku napa? Ora tau gelut utawa kerah. Kekarone tansah urip rukun. Amarga urip rukun kuwi bisa kepenak. Bisa gawe ati lan urip dadi tentrem. Nah, piwulang becik ing dongeng tawon lan semut onten sekawan, yaiku setunggal ora pilih-pilih kanca. Dadi bocah-bocah yen kekancan ampun pilih-pilih. Nomor kalih tansah tulung tinulung. Nah, temriki nek dados makhluki Allah kedah tulung tinulung. Ingkang ketiga, sedya pangan sadurunge mangsa ketiga. Nomor sekawan, tansah urip rukun. Matur nuwun, bocah-bocah sampun nyimak Bu Guru ingkang maoske dongeng ingkang judule Tawon lan Semut. Boten kraos pembelajaran dinten menika sampun rampung. Mila kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu Guru pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.